jagat wasisane Ubathara wayah Bathara jagat. Yayi Yayi Prabu Tunggul Naga wonten timbalaning ngadhawuh Kanjeng Koko Prabu. Sapira gedhene keleputan ing pun Kakang Diagung Pangaksama. Dinganti persasat kaya ngambara ing alam antara. Panjenenganipun Kakang ora krasa yen tuna deng siniwaka. Yayi Prabu prayoga nunguri ngadhep ngarsanipun Kakang. Nun ngestakaken dawuh. Koko Prabu Kalimantara sampun boten kirang mrayu kanggen kula ngabiyantur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Cepaka Kawedhar. Apa dene sira Yayi Mangkara Dewa? Prayoga nunguri ngadhep ngarsanipun Kakang. Niri sinuwun. Sampun boten kirang mrayu kiwiswanipun ingkang rayi ing giri kupita pun Mangkara Dewa. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Kalimantara. Yo, Yayi ndak tampa gawe gedhene penggali ingsun. Yayi Pustaka Jamus. Wonten timbalan ing adhaw menapa Kanjeng Koko Prabu? Jaladara lan Mangumir. Ih, wonten timbalan ing adhaw Kanjeng Koko Prabu. Prayogakna kang padha ngadhep ngarsani ingsun lan tatanen para kawula kang padha gantung sebo. Jeneng ingsun diombabarake wigatining pasewakan. Menapa ing sampun dados dhawuh paduka badhe kula candhingga jimat sinuwun sesembahan kula. Menapa ing dados dhawuh paduka badhe kula candhingga jimat sedaya para nayaka lan punggawa mboten badhe wonten ingkang mantun. Saur manuk mastuti dhawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Kalimantara ing Cepaka Kawedhar. Ya, Yayi Mangumir Jaladara. Gawe gedhening penggali ingsun. Yayi Tunggul Naga lan Mangkara Dewa. Wonten timbalan ing adhawuh Koko Prabu. Wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Sinuwun. Kaya ngene rasane Nalindra ingkang kabondo marang lelakon ingkang wis kepungkur. Kaya ngene rasane suwijining Nalindra ingkang kabondo marang lelakon ingkang wis kepungkur nadyan panjenengan ingsun wis mapan ana ing negara Cepaka Kawedhar mangreh para Nalindra. Mangreh para ratu-ratu suruhan lan jajan. Menang nepak bumbunane wong sak praja sak negara ing Cepaka Kawedhar. Derajat pangkat ora kurang. Nadan ingsun dadi Nalindra Kalukengrat Jayeng Bawana parandene. Lamun kelingan lan lelakon ing wis kepungkur. Persasat nggonku dadi ratu ana ing negara ing Cepaka Kawedhar kene. Kaya ora ana gunane tumlawung osik ing penggalipun Kakang. Koko Prabu. Menapa ingkang ginebeng wonten salebeting penggalih teka mekaten medaring pangandika paduka. Mrai wonten boten ripoting penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu tu wonten kababarna dhateng ingkang rayipun Tunggul Naga. Kula sagah dipunutus nadyan minggah gunung. Jegur telenging samudra kula boten badhe wang-wang waton paduka Kanjeng Koko Prabu Kalimantara ing kemparing dawuh. Han jampeni dhateng penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu. Semanten ugi ingkang rayipun Mangkara Dewa kadhawan beto barang ing awrat saha mlampah ing tebih kula mboten badhe selak waton paduka Kanjeng Koko Prabu Kalimantara ingkang paring dawuh. Yayi Tunggul Naga padene Kak Mangkara Dewa wonten dawuh. Petungane wong dadi ratu kaya panjenengan ingsun wis ora kurang kamukten ingkang dak rasakake. Nanging ngelingi lelakon ingkang wis kepungkur nalika panjenengan ingsun isih urip ana ing tlatah Purwa Utama. Sira Yayi Prabu durung wuninga marang pun Kakang nanging pun Kakang wis urip ana ing tlatah Purwa Utama. Nalika semana pun Kakang kuwi duwe sesambungan katresnan. Duwe sesambungan katresnan ya nadyan durung kawedharing basa wantah nanging gligaping paningal lan osi ing ati mbok menawa wis padha ngawruhi. Wis padha krasa ora ya kejaba kelawan Yayi Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Inggih. Mongko gegadhanganipun Kakang nalika semana pun Kakang kepengin mukti ngawi bawa Nyokrawati mbau denda. Lamun ingkang njajari lenggahing pun Kakang minangka prameswari ya kuwi Yayi Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Durung nganti lakon pun Kakang bakal mulyakake marang calon garwaku Sadatwati lan Kencana Wulan. Dumadakan dewa paring dawuh kelawan pun Kakang yen to Sadatwati lan Kencana Wulan kudu munggah
bareng pun kakang ikhlasake kanthi abot rasane pun kakang pinulung dening para Jawata ya kuwi Yayi Sadatwati lan Kencana Wulan diunggahake marang kayangan dadi ganeping para widodari. Nanging jebul tinemune kabeh mrucut saka kudangan uwal saka gendongan. Liripun paduka Kanjeng Kakang Prabu paring dawuh mekaten mengku sura sing kados pundi. Yayi Tunggul Naga wonten timbalan, Mangkara Dewa wonten dawuh sinuwun. Ora jumbuh karo jejering dewa, ora cocok karo wujudane. Jebul Yayi Sadatwati lan Kencana Wulan gone diunggahake marang kayawangan mau sayekti mingiwang pikulun Bathara Guru ya Iwang Pikulun Manikmaya ingkang kepi-kepi lan kumacelu kepranan kelawan kasulistyaning warna Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Mula banjur etok-etok diunggahake ana ing kayemangan ingkang wigati dadi ganeping para widodari nanging sayekti mung bakal winengku garwa dening Iwang Pikulun Manikmaya. Wah, krungu bab sing kaya mengkono atiku saya ora trima. Adiku saya ora trima. Ing atase jejering dewa kuwi nggon bebener, dewa kuwi nggon tumindak sing ora analisir saka angger-anggering kautaman. Lah kok tegel temen karo ditahe? Ing atase aku duwe rasa pangrasa marang Yayi Sadatwati lan Kencana Wulan. Jebule Iwang Pikulun Bathara Guru uga duwe pangrasa tresna karo Sadatwati lan Kencana Wulan. Etok-etok diunggahake marang kayiwangan nanging sejatine bakal winengku garwa. Yayi, rasa pangrasu kang kaya mengkono mau ora bakal ilang selawase urip. Pindhane geni ora saya mati jroning atining pun kakang nanging malah saya murup. Saya murup. Wekasan saya ilang tabeting titah minangka dadi titahing para dewa. Wektu dina iki panjenengan ingsun wis atur nawala marang kayiwangan. Wondene wigatine ingsun nyuwun baline Sadatwati lan Kencana Wulan. Yen pancen Jawata ora ngeparengake itu mruning Sadatwati lan Kencana Wulan, rawe-rawe bakal tak rantas, malang-mangalang bakal tak putung. Jeneng ingsun rawang-wang nyawang gelaring para Jawata, aku ora bakal lirip nyawang gelaring para dewa. Yen perlu dewa mudhun saka kayiwangan, ngraboso negara ing Cawaka Kawedhar, tak ungalake dadaku, tak telesi negara Cawaka Kawedhar nganggo getihe Prabu Kalimantara. Waduh, sinuwun. Sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula mangertosi perkawis kados mekaten menika kula wau lajeng mletik raos sing manahipun ingkang rayipun Tunggul Naga. Kula saged mestani bilih tumindaing para Jawata ing mekaten menika kula wau nalisir saking angger-anggering kadewatan, nalisir saking angger-anggering kautaman lan boten saged dipun conto dening para titah. Kula ingkang saking menika Koko Prabu menawi gandeng sampun pantok pepuntun ing tekad anggen paduka badhe ngraboso wonten ing kayiwangan, malah sak mangke sampun atur nawala dhateng kayiwangan nyuwun wangsulipun Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Sampun ngantos paduka Kanjeng Kakang Prabu ngumrembyahaken asta jangkahaken suku cekap ingkang rayipun Tunggul Naga ingkang sakah ngraboso para Jawata diwaji nadyan ingkang rayipun Mangkara Dewa semanten ugi midhangar sabda pangandika paduka kados mekaten menika. Tuwuh osi ing manah kula badhe bebantu dhateng paduka Kanjeng Kakang Prabu Kalimantara. Jejeg adeke kanalindran paduka badhe kula cagak mawi pejah gesangipun ingkang rayipun Mangkara Dewa sinuwun. Waduh Yayi, kula kok saguhaning si adik kang kaya mengkono kuwi wuwuh kekuwataning pun kakang mati kel-tikel. Kang mangkono jeneng ingsun ora bakal kijenan nggone ngraboso marang para dewa. Ya mung ngenteni wakyaning mangsa kala yen pancen dewa wis nampa nawala saka Prabu Kalimantara ing Cawaka Kawedhar, ndak kira mesti ana tumindak sak banjure para Dawata sak ora-orane mesti utusan sowan marang negara ing Cawaka Kawedhar menehi wangsulan marang pun kakang ya kuwi Prabu Kalimantara, Yayi Tunggul Naga lan Mangkara Dewa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesongko ong nalindra mbek marwa sing sangkatri kumulung mangrempak
Katriku mulung mangrempak ing wadya. Burdhakura reka kiri kiri ronang kono. Ronang kono magawe kelari ro wang-wang. Jeneng ngantos parit puno sami Bawarjono kasaru ingkang majal-majal ing abdi pecalan ingkang nalika semanten ngrepepe minggah datulaya karya cingak kang samya mulat mangguru bareng kula kanca piyak-piyak ana dayo ana dayo iki kanca minggir. Di percalan abdi telik sanding kang sampun tinandur wonten ing lengkeng gunung Jamur Diwito nipipiksa dateng sulaing poro Jawoto caos satur bilip ditekalanggan sak mangke ketinggal pacak barising poro wadyo bolo Durandoro poro wadyo bolo diwo ingkang mandap saking gunung Jamur Diwito malah sak mangke sampun mapan montereng lengkeng ngargo singulau nitik sampun kula mangertosi bilih samapta ing gati sawi geng diri sanggaring poro diwo mbok menawi bading luruk perang wonten negari ing cemoko para dewa saiki nyatane para Jawata wis mudhun saka Gunung Jamur Diwito malah wis pacak baris ana ing lengkeng Gunung Singolaulu Yayi Tunggunaka wonten timbalan ing adawuh Kanjeng Koko Prabu Mangkala Dewa wonten timbalan siadinge wis maguh aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti ature wadya bala telik sandi wis ngandhake entuk para wadya bala denuk Durandoro para wadya bala dewa nedya ngepuk perang marang negara ing Jawa kawedhar. Aja nganti mangro tinggal, aja nganti ditamengi gigir nanging tameng ana dodo. Siadi tak aturi ndisiki laku mengko pun kakang sumusul kalan si sira Yayi sakloron. Prasto dapat duka Kanjeng Koko Prabu parang nyuwun pamit madhal pasilan, ira nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Yayi Tunggunaka lan Mangkara Dewa. Ya jagat pangestu kula. Pustaka Jamus. Wonten timbalan ing adhau menapa? Kanjeng Sinuwun semban kula. Jaladara, wonten timbalan ing adhau menapa Sinuwun?
Mangumir. Mangumir. Wonten dawuh sinuwun. Wah. Kaya ngene iki rasane wong kang kabondo marang katresnan. Jebul bener ujaring para kaki-kaki. Para piyai sepuh nyebutake wong sing wis kabondo marang katresnan mau abote kaya wong nyangga bumi. Inggih, mboten maiben sinuwun. Ya nadyan lakonku mau wis kladuk suwe. Wis lalu tegese wis tetaunan nggonku sambung kelawan Yayi Sadatwati lan Kencana Wulan nalika semono panjenengan iku isih muda tumaruna. Sesambungan kelawan Yayi Sadatwati lan Kencana Wulan. Nanging jebul rasa tresnaning pun kakang isih sumimpen jroning ati sing jero. Kala mangsa tukul biyo-biyo. Upama ngendhakake ora iso. Aja kok ngendhakake. Nyingkirke rasa tresna mau, yen tak singkirke malah saya gumana musik. Ana ing penggaling pun kakang, mula ora jeneng mokal, akeh-akehe wong sing ora klakon nandukake rasa tresna, wekasan padha nekat ami lalu. Mula akeh sing padha nganyut tuwuh lila prapting lalis yen ora kasembadan kang ginayu. Inggih. Nyoto mekaten. Awrating tiyang ingkang sampun kapanduk raos tresna mekaten menika sinuwun. Yai Pustaka Jamus iya. Jaladara wonten timbalan ing adawu. Jeneng sira wae tak utus ketapake para wadyabala sak negara ing Cewaka Kawedhar ketapno pilihana sing gamben-gamben sing pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Supaya napaake kridaning para dewa ora sawedi. Yen pancen mengko dewa ora ngparengake tumruning Sadatwati apa dene Kencana Wulan bali marang negara ing Cewaka Kawedhar. Ingsun pribadi ingkang bakal minangka senopati ngadepi sangganing para dewa. Tak ikhlasake patiku Jaladara. Ih, menapa sampun dados dawuh Paduka badhe kula candhi nggo jimat. Mangumir wonten dawuh. Kanjeng Koko Prabu. Kowe ngetapke para wadyabala ya Mir? Inggih. Ngestakaken dawuh. Aja nganti keri, kabeh wae waton lanang nek kegaman. Siagakno wadyabala kabeh supaya ngelabui marang panjenengan ingsun gonku bakal nyuwun baline Sadatwati lan Kencana Wulan Mir. Inggih. Ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mangumir. Inggih. Sinuwun. Sedaya dawuh Paduka badhe kula candhi nggo jimat lan budhalo kang padha sebo. Ingsun kondur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh. Nuwun ngestakaken dawuh. Budhalo saiki Mangumir. Inggih ngestakaken dawuh. Sesuk mbok kowe ganti jeneng aja Mangumir. Jeneng kok Wagu. Ih, nyatanipun kados mekaten menika sinuwun. Yo, yo, yo wis mangkat to. Aja kaya bocah cilik. Cumang kahanggro sesumbar lindu bumi ku maludo kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Yai Mangumir Yayi Sarutama Pasopati merdaging lan perjineman Ludoro. Waktu dina iki wis pantuk kepuntening tekad Kanjeng Koko Prabu Kalimantara nggone bakal ngrabasa para Jawata nyuwun baline Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Mula kang sangka kuwi aja padha dikangelan diketapake para wadyabala samapta ing gati sawijining diri. Aja wedi tekaning pati lamun bebantu marang kanalendraning Sang Prabu Kalimantara. Menapa ing dados sabdanipun Kakang Jaladara kula ora antun nderek kersanipun Kakang Mas Jaladara. Ih, nadyan kula ingkang raipun Sarutama ginih nderek kersanipun Kakang Jaladara. Semanten ugi kula nderek kersanipun Paduka Kakang Mas Jaladara. Ih, kula mboten badhe kantun ingkang raipun merdaging. Nadyan kula ugi mboten badhe kantun perjineman Ludoro. Nyadong dawuh timbalan lajeng bincang menapa nggenipun anapaki kridaning para Jawata. Kadangipun kakang kabeh ora ana ingkang tak wiji mboko siji.
Kula Kang Sangga iki ketapno para wadyabala minangka dadi cucuke ngajurit. Aja pati pati mundur, aja pati pati bali marang praja ing Cepaka Kawedhar. Lamun durung tekaning pati, mundhak dadi dukaning Kanjeng Prabu Kalimantara. Nun Kakang Mas lajeng pangatipun ing rayi bincang menapa. Yayi Mangumir kandhinen kadang Musarotama, pasopati merdaging apa dene perjeneman Ludara. Mapake para Jawata ning Gunung Siolalu ingkang padha pacak baris nun ngestaken dawuh. Menawi kula mekaten lajeng kemareng kula bidal dinten sak mangke nyuwun tambahi pangestu. Kakang Jaladara kula nyuwun pangestu. Kakang Jaladara kula nyuwun pangestu. Sing ati-ati yayi pun Kakang bakal sungsul kalan sira siadi sak kabeh. Malegak legok Trembilung kang soro wito ono togok wonten dawuh mboten pangling Sang Prabu Mangkara Dewa. Ya aku yang ngawi kelawan kowe. Apa dene kowe bilung dalem, Bos. Wektu dina iki bakal ana laku sing gedhe. Lampah sing ageng mripun kepareng kula jumadung dawuh. Kowe tak kandhani ya, Gok. Nalika jroning pasewakan negara ing Cepaka Kawedhar mau, Sang Prabu Kalimantara sesembahanku ngudar gagasan babakan nalika srawungi karo Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Nalika semono Dewi Sadatwati pancen wis bakal winengku garwa dening Prabu Kalimantara kelawan Dewi Kencana Wulan. Nanging tumuruning dewa jare bakal pinulung ing kayiwangan dadi ganeping para Jawata. Jebul tinemune kabeh mau mung apus-apus sabab Iwang Bikulun Manikmaya gandrung kelawan Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan lan bakal ginarwa ana ing kayiwangan. Mula ora aneh yen dadi murkaning Kanjeng Koko Prabu Kalimantara. Nggih, terus. Wektu dina iki Sang Prabu Kalimantara wis atur nawala marang para Jawata yen to Jawata ora balekake Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Wis ilang tabeting titah karo para dewa, Prabu Kalimantara nedya munggah ana ing kayawangan
ingkang wigati ngraboso para Jawataga. Piye, Lung? Dilingke, dilingke. Kon sadar nek Prabu Mangkara Dewa sak kulawarga kuwi urip ning alam donya kuwi dititahke dening para Jawata. Ha kok titah kok arep wani karo para dewa ki? Wigati nek ngraboso marang negara ing Cepaka Kawedar. Aja nganti kedhisikan dawing Sang Prabu Kalimantara. Aku kinen minangka dadi cucuke ngajurit. Ngraboso para Jawata, mula kowe melu aku ya, Kok. Melu karo aku. Tuduhno kringkyaning para dewa kuwi mapan ana ngendi? Piye, Lung? Ah, monggo. Arep matur ya terserah, ora ya monggo. Wong sing dadi dewa kuwi mbiyen sampeyan. Ganeping para dewa rak kowe mbiyen. Upama kowe ora ngongso mangan pagering gunung sisih kulon, ya ora bakal dadi togo kaya ngono kuwi. Ayo serakah, mula ya terus medhun ning alam donya dadi kere kaya ngene iki. Ning nek kowe ngaturake kringkyaning para dewa, kuwi ya luput lho, Gok. Lah iya. Lah iya. Lah terus aku piye kuwi? Kudu kepiye? Matur wae ora iso ngaturake, ngono wae. Nek kowe ngaturake kringkyaning para dewa, mengko nek nganti Sang Prabu Mangkara Dewa kuwi prisa kringkyaning para Jawata, nek nganti dewa kalah, kowe ra isin. Arep kowe titah kowe ra ya kulawarga dewa to? Ya ming kowe kere. Iya iya. Ngono kok ngomong kowe kira-kira ora. Loro ning ati. Ora perkara loro, ambyen kowe ngongso pengen dadi ratu ning dewa nganti dikon mangan pagring jagat sisih kulon to untal. Semar kon mangan pagring jagat sisih wetan diserot ayo padha-padha le serakah. Mula sing dadi ratu ning para dewa Iwang Pikulun Manikmaya, ha kowe kesiko dening para Jawata karo Sang Hyang Bathara Tunggal kon mudhun ning jagat ngetutke ratu-ratu sing angkara budi candala ngono kuwi bayare akeh ning dosane gedhe. Ngono. Ya ora wong aku kuwi batur pangembating catur benerke tumindak sing ala. Coba aku tak takon, ratu sing tak tutke sing tau guguru kowe sapa? Ora ana ta? Kowe ngelike selalu gagal ta? Lah iya. Lah iya. Ning rak wis ngelike. Lah mulane kuwi. Piye kok? Nuwun sewu, nek kula kinen matur bab kringkaning para Jawata kula mboten saged matur. Jaragan tumrap kula panjenengan titah Prabu Kalimantara menika titah wantun kalian dewa kemawon sampun mujudaken tumindak ingkang klentu. Ing mesinipun menawi saking pamrayogi kula Sang Prabu Kalimantara menika mboten sisah gagas perkara Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Wong jagat menika digelar ora mung sak godhong kelor, wong wedok menika pirang-pirang milih sing kaya ngapa dewa menika mesti ngudaneni. Lah mung perkara wong wadon dipulung karo para Jawata dadi iki ganeping para dewa kok Prabu Kalimantara ajeng mboten trima niku nuwun sewu. Terus Prabu Kalimantara menika derajate napa kula tak takon karo sampeyan. Kok wonten dawuh. Tak kira kowe wis tau ngrasake wong sing kapanduk bedoring tresna. Tak kira kowe wis tau ngrasake wong sing katrem marang ulah katresnan. Nggih, punate. Lah. Kowe aja ngembe karo wong sing kedunungan rasa tresna. Wong tresna kuwi abot, Kok. Oh nggih, kula pitados. Wong tresna niku abot. Nadyan Prabu Kalimantara oleh tresna karo Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan menika sampun mataun-taun sampun lampahan kepengker. Ning tresnanipun Sang Prabu Kalimantara menika tasih sumanding wonten telengking penggalih menika kula ya ngrasake. Ning rak mboten terus ngawu gawar ngawur kaya ngoten nika tumindake, ngoten. Alah kaya kowe iki ora, Kok. Wong kowe dhek seneng karo mbok nemu iyem kae. Mbok nemu iyem cengelmu kuwi ora. Ora kelakon ya apa-apa tok rusaki kok. Ceret tok uncalke, ketel tok banting. Kaya ngono kuwi apa-apa coba gagasan. Mula ora aneh ana wong nyebutake tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi kuwi pancen tenan. Kadang kula nganti sok ditotohi pati kok, Gok. Tenan kuwi. Lah iya. Lah iya. Nek daratur kula cupet semanten kemawon, Gok. Nek nganti dicupet semene dosa apa sing bakal tak santet? Aku sing wis dinuding dening Sang Prabu Kalimantara menika dadi Senopati negara ing Cepaka Kawedar ora bakal mundur sejangkah.
tere kaya ngopo kadigdaning para dewa. Nek pancen mengko para senopati, senopati klebu panjenengan ingsun mengko mundur. Prabu Kalimantara dhewe ingkang bakal magut suraning driya. Ngadone para dewa sing mudhun ning kengkeng jamur gunung jamur dipo. Nek pancen ngoten panjenengan ora iso dikandhani nggih monggo mawon julung yo nonton yo. Ya. Tak ndelok kaya ngapa kawane ning titah mungsuh para dewa iki kaya ngapa, Gong? Nun. Kowe aja adat-adat karo aku. Mboten monggo kula dherekaken sinuwun. Pandhita kang ginarewang sit pindha kombang pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone susah angin ngendi nggone Indra Sambu Brahma Yama Dipati tunggale dene iki. Ibu kulun sedaya sampun pacak baris samapta ing gati sawigeing diri mastuti dawuh pendhalipun Iwang Adipu kulun Narada. Ah, kencang warudha yang Pak Pong Bu Bola ngali cedhe sapa sing gawe. Nalendra ing cuwaka kamedhar ya kuwi Prabu Kalimantara nerak pacak nerajang angger. Wani atur nawala marang Adi Pramasti Bathara Guru ing wigatine nyuwun baline Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Mangka Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan kuwi kinresake dening Iwang Pikulun Jatimurti ya Iwang Pikulun Narada. Lah kok surasaning nawala yen to dewa ora ngaparengake itu mrene ning Sadatwati apa dene Kencana Wulan? Kalimantara sawadya balane nedya gepuk perang ana ing Kayiwangan. Ah, dalah. Orang ngilo karo gitoke. Orang ngilo karo kahanane. Ing atase titah swanto karo wani karo jawata kuwi apa njaluk dicemplungake ning kawah candra dimuka ya. Indra, inggih. Kula piyambak ugi mboten saged mangertos kados pundi anggenipun ngulir budi Prabu Kalimantara. Kulun sampun ngantos paduka wigih ringa-ringa dawuhna dhateng pun Yama Dipati kula jabutane nyawane. Sukmane kula cemplung kenten kawah candra dimuka kula kinten boten saged nglawat. Pukulun dawuh dhateng ing abdipun Bathara Indra badhe kula besmi. Wujudipun titah ing mapan wonten ing cuwaka kawedhar. Indra Brahma Sambu Yama Dipati kowe tak tuding dadi wedananing laku. Tak tuding dadi senopati. Mara papakna wadya bala saka cuwaka kawedhar.
yang pancen mengkong bondo kani matro marang panjenengan ulun non monesta akan jauh nah itu lemah katan lu jun pamit bulun sing hati-hati aja kaya bocah cilik isen yang nganti dewa kok kalah karo para titah kuwi ah wirang bebarang Bathara Indra ngesta akan jauh jun pamit sing hati-hati bulun jun pamit sambu sing hati-hati bulun lu jun pamit Brahma sing hati-hati bulun lu jun pamit kalau tak nyiap ke kunci harta gua apa harus bengkel apa ya boten bukulun kagin jabut nyawanipun titah-titah saking cepoko kawat daris kono jabutan ngapain ada banyak dong ayel orang kena dikandani mandek nitik gendiran ini ngarep iki sajai barisan yang poro diwo iya ketok banget barisnya orang yang kaya titah kaya awak dewe diwo ini baris telu-telu awak dewe ini baris nganti papat nganti limo kaya ini ngati-hati cong ngati-hati aja cong ngati-hati singgawa tumbak pindah ngarep singgawa tumbak pindah ngarep aku nggawa tumbak ngarep sing gawa tumbak ngarep mergo kae dewa tumbake ketoke ning ngarep nek nganti ku awak dhewe ning ngarep kuwi sing gawa pedhang mesti mati dhisik mula sing nganggo tumbak ning ngarep yo aku tak nganggo tumbak ning ngarep kuwi nggo tumbak ora mbah betah ngarep ning namung cendhek e wis ora apa-apa ngarep iki ngetaken dawuh diatungke nggih sekedap angel e niki le ngatung tumbak kok angeling ngatung tumbak kira saka kayu saka besi to lah kene iki lho niki lho niki yo diatungke nggih lho kita sing nggo tumbak ngarep sing panah mburi sing panah mburi wadyabala titah pujangkara muriyen kena tak pringgake becik baliyo aja nganti kowe nrajang pabarisaning para durandara sepiro bangganing para titah yen to mungsuh para dewa mesti rawurung bakal tekaning pati wis ora sah dadak kokian bebangal wis diantepi bebila Prabu Kalimantara nadyan tekaning pati tak wujuti yen ngono wis lumuh dipenggawe becik ora kena dikandani apa kelakon padha tak untapake cemplungake ning kawah candra dimuka wis ora wedi karo kawah candra dimuka wis dadi niate ngatiku rawe-rawe rantas malang-malang tak puntung yen ngono lumut gawe becik ayo co para durandara aja nganti diwenehi pangapura trikaing para titah saka cepoko kawedhar yen perlu disirnake kabeh men dadi tiping neraka jahanam ayo dewa ora sanggokan ba ora balekke Dewi Sadatwati Kencana Wulan ampi awor-awor gane kae co ngati-ati ampi awor ayo yo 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 tumbak air pedangi takut ke yuk
mundur krompyang krompyang krompyang. Wala piye orang nganti telung kedeping paningal kok barisan soko cepoko kawedar bubar ora karu-karuan. Wala dewane disuduk nganggo tumbak ki ora apa-apa. Dewane disabet nganggo pedang ki ora apa-apa ora tatu. Wah jan ketok le padha digdaya. Wis ngarep rusak tumbake do tugel kabeh. Tatu kabeh ana sing ususe brodol ana sing sikile tugel. Ana sing pundake timpalan sak pitrute. Aduh mati aku. Mau ngerti ora nek ngarep nek carane kaya ngene iki jan. Piye kowe kenapa kowe? Aduh iki lho wedangku suwek kesabet tumbak kaya ngene. Mongko jembare raja mak suweke mesti aku dilongkas mati. Lah piye ditambani apa piye? Rasa wis men aku ikhlas mati kaya ora apa-apa. Iya ngaduh. Iya ngaduh. Kena ngapa kuwi? Aduh, lempengku kesabet pedang. Dewa kok do tegelan kaya ngono ya ngaduh aduh aduh. Waduh aduh. Ngaduh aduh aduh aduh. Iyo priye raja macam aduh. Kena ngapa kowe? Aduh iki lho, janggutku disabet pedang kaya ngene lho. Nganti meh sempal kaya ngene. Walah kedrawasan lho Gusti. Tamu. Aduh aduh. Aku ngerti ya mau wong tua kok keke ngarep. Lagiar tumbakku lagiar tak sudukke. Jebul wis kesabet pedang aduh tumbakku potel. Tumbakku tukil, aduh irungku gruwung, aduh kupingku hilang, aduh trijiku pritil. Aduh. Kenapa kuwi? Ndasku hilang. Ndase hilang kok iso omong? Ndas ngisor. Aduh. Lah piye disambung po? Tak templeki kentos. Wong edan ora. Mundur kono. Aduh, ora iso mlaku. Aduh. Aduh digotong. Ora sudi gotong kowe. Mung kaya ngono kok. Eh mundur to, mundur, mundur. Wah, iki ngaturaken ketiwasan sinuwun. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya runanggono magawya gelari rawang-wang wah ana menungso tak waspadake cat katon catura apa kowe bangsaning para dewa dasar para nyata iwang iku lun Bathara Indra wah Bathara Indra ya kowe sapa aku kadange Sang Prabu Kalimantara Raden Sarutama Raden Sarutama ya ayo ndi Dewi Sadatmati lan Kencana Wulan kudu bali marang panguwasaning Prabu Kalimantara iso mboyong Dewi Sadatmati lan Kencana Wulan matur iso nglangkai kunarpaning Bathara Indra wah pancen dewa wangkal ora kena diprenggake bencik ora ilang tak kedepake tebak dadamu ning marganing padimu Singalina Prapteng Lalis Raden Sarutama you
edan. Mati we. Jurit soko cwoko kawedar bodo mundur golek dalan penguripan. Wolah dalah yo dewane pancen bodo digdaya sekti kalintang jayaning berak ning apa kira-kira kowe bisa bodo ngalake perjineman logoro ha? Leno pangendamu ketiban daya kemandenku, kowe padha iso njaluk banyu aku meguru karo para dewa legane adiku. Ah! Hut! Ah!
sapa ngamuk punggung Suratamtaha Darbaya Nawikara? Tegon karo aku berjineman Lugoro. Kowe sapa? Ah, durung tepung karo panjenengan ulun. Ulun Dewa Sang Hyang Bathara Narada. Ah, Narada dewane. Ya, dancen dasar kepara nyata. Ayo saiki aku njaluk karo kowe Narada. Balekno Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Mumpung durung krodo perjineman Lugoro. Yen ora gelem balekake Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan Taunana Windanana. Para titah ora bakal bali marang negara Cepaka kawedhar yen durung mboyong Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan. Halah dalah wis. Pancen wis wegah napa wawarah nampik pitutur becik. Kita aja gurang-girang gemuyu iso anake para Jawata. Lugoro. Iye. Ayo, nek pancen kita bisa ngelake Bathara Narada, kelakon penjaga kita mboyong Sadatwati lan Kencana Wulan. Aja ento untal malang kowe. Nanti kowe, eh? Wah. Jaga barisan sisih kidul. Jebul para wadya bala Cepaka kawedhar ngambyuk saka lor. Ora weruh yen to laku ning perjurit. Alah, gur kencang Waruda yang Pak Pong, Mbok Bolong kali jede sapa sing gawe. Bayu? Iye. Kowe jaga ning sisih kidul? Iya. Eh, tak kira nek main ketoprak. Wah, Narada kakekku aja guyon. Ana perjineman saka Cepaka kawedhar jenenge perjinemanan lho. Kabeh padha mundur wedi karo. Oh. Licik kalah karo titah lah kok mujo pedut peteng mawa prahara nganti kabeh para wadya bala ora ana kang weruh dalan ya prajurit Cepaka kawedhar diunduri dhisik diunduri sawetara mengko wis katon padhang kahanane tunggai Gunung Jamur tiba.
Candra. Kulonten dawuh Bu Ulun. Nadyan padha mundur nanging saka pangipitunganing. Panjenengan Ulun Wadyabala Cepaka Kawedhar durung rumangsa kalah. Iye, kasinggihan mekaten. Mongko ya pancen digdaya sekti kalintang para senopati senopati saka Cepaka Kawedhar. Mekaten Bu Ulun. Mula Ulun bakal matur sang Hyang Pramesti Bathara Guru munggo kepiye? Penggali Hyang Jatimurti nyumurupi sangganing para dewa padha kalah, padha mundur mungsuh senopati saka Cepaka Kawedhar. Menawi kebareng paduka pulun kados mekaten kula kantun derek jaganen Lengkaing Jamurdipa kene. Ulun tak munggah ana ing kayiwangan matur kan sang Hyang Pramesti Bathara Guru. Ih, kulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Ya, Endra. Ingkang mapan wonten tengahing wana. Wonten samenaing wujuding kutut utawi skabat. Ingkang mebarep skabat Eka Permada. Abdining sang Begawan Parikenan. Ing lenggah wonten ing pertapan Giri Sarangan. Nalika semanten nampi dawuh timbalanipun ingkang Bendara nenggih Begawan Parikenan. Angupaya wonten pundri atmajaning sang Parikenan nenggih ingkang putra Begawan Manumayasa anggenipun nilar pertapan Giri Sarangan. Sekabat putut Eka Permada kinenang ulari wonten pundi dununging sang Manumayasa awit garwaning Begawan Manumayasa Dewi Patik Manawati nedheng gerbini sepuh mila tambuh-tambuh sutaning galih Budut Eka Permada wau. Pandhita kang kinarewang sit pindha kumbang pindha kumbang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone susah angin ngendi nggone rasane atiku bareng sesembahanku sang topo Begawan Parikenan paring dawuh
supaya ngulari menyang endi momonganku. Begawan Manumayasa inggih wis sawetara ninggal marang Giri Sarangan. Monggo pendak-pendak ninggal marang pertapan mesti manjing ana ing tengahing alas mesu budi ngasah lahir lan batine. Penembahan Penembahan Manumayasa, monggo kula aturi kundur penembahan ingkang Rama Angantu dhateng rawuh jeneng andika penembahan. Penembahan mesaken dhateng ing garwa Dewi Patik Marawati. Anggenipun sampun gerbini sepuh. Angrantu dhatur rawuh jeneng andika penembahan Manumayasa, penembahan. Bapak kawranggul mungguh ngayuda kebapak bawat nyobentar kebapak nyomungguh ngaloko kaget aku budal saka negara ing Cepaka Kawedhar pengajapku bakal jumujuk munggah ana ing Gunung Jamurdipa lha kok tinemune ana wujuding sabat utawa putut nitik sandhangane merpeki karo lakuku kowe sapa takon karo aku mburi saka Giri Sarangan abdining sang Penembahan Parikenan aku sabat Eka Permada. Eka Permada? Iya. Kowe sapa? Takon karo aku Nalindra. Areh-arehaning Sang Prabu Kalimantara. Yen tambuh kelawan aku ratu saka negara Giri Gupita. Prabu Mangkara Dewa, Prabu Mangkara Dewa. Iya, dasar para nyata. Apa wigatine dene kowe nyegati sing dadi lakuku? Ora do cubriya rasane atiku. Dene laku musaja ang ayam wono laku dedemitan ayo kowe ngaku mumpung durung tekaning pati lho ucapmu kemiwat kowe regem jimat keparat bakal munggah ana ing Jamurdipa ingkang wigati bakal nyuwun tumuruning widodari loro ingkang bakal dadi jatuh kramaning Sang Prabu Kalimantara upama dewa ora ngeparengake mesti wae bakal aku ngraboso marang para jawata Putut Eka Permada. Kagatri sang kapirang ngurinangkul kinempet kempet. Dosang reknaning bawono. Ingatasi yang titah bakal wani marang para dewa. Kewajibaning Putut Eka Permada kudu ngundurake marang Prabu Mangkara Dewa. Mula Kang Sangga kuwi wurungna kang dadi sedyamaja pisan-pisan wani marang panguwasaning para Jawata. Piye? Aja pisan-pisan wani marang panguwasaning para Jawata. Kowe mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Aja kok jamak lumrah kita semantah wis tak kandhake nek dewa ora ngeparangake itu mrene Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan mesti wae aku wani marang panguwasaning para dewa. Dewa wae tak waneni apa meneh ming derajatmu wujuding sabat utawa putut ora bakal tak gugu. Yen ngono kowe wangkal kalawan apa sing tak kandhake kalawan kowe. Mesti wae jararakan aku dipercaya dening Prabu Kalimantara.
kena liwat dalan kene ning sirahmu tinggalan kene. Lho. Kena liwat dalan kene ning sirahmu tinggalan kene. Lho, wis dalah. Ngajak pasulayan karo Prabu Mangkradewa. Engko permodo ana barat. Gelem lunga apa ora? Sesuk ora gelem, saiki ora gelem. Ora gelem lunga. Tak untapake nyawamu marang kayawaning Bathara Yama Dipati. Mangkara Dewa durung kelakon ketemu Dewa nanging wis ketemu papanmu ya kowe kawah candra di muka. Wah, gleto sirahmu kene marganing patimu parah. Oleh tindak kok kendel ketemu karo wong jenenge Eko Permodo. Sopo lung? Mbah Eko Permodo? Iya Eko Suwanda ta? Eko Suwanda kok putut putu nganura ngakune abdining sang begawan Parikenan ana ing giri sarangan, Dok. Wo, nggih. Terus sulayaning Rembak dadi perang. Mergo aku arep munggah ning kayongan, dheweke ngelekke karo aku. Mangkara Dewa dheleke kon bali. Wah, rumangsa dikilani dadaning Mangkara Dewa. Mula aku ora trima dadi perang. Terus, la kok sampean malah kendel? Ing atase wujuding sabat utawa putut, wadiyo tangane antepe ora jamak, Dok. Aku dikampleng raiku aku iso kontal gladran. Nggih. Nek turas ngiri sarangan iku pancen ampuh-ampuh. Ya, Lung. Mbah. Lung mbok nyauri, Lung. Napa malih niku abdining sang begawan Parikenan. Wah, niku saya nyemelangi. Sang begawan Parikenan niku. Ya, Lung. Mbah. Kowe katokan takon wae tegak. Parikenan kuwi nek urung digilingke jenenge Gabah Kenan. Gabah Kenan cengelmu kuwi ora sembrono. Nah, nek pun diliwet jenenge Nasi Kenan. Utawa Timlo. Timlo ora. Sak penake dhewe terus sampeyan pripun? Perang karo aku, Guk. Angge diladeni. Karo Dewa wae ora wedi napa meleh karo Putut Eka Permodo. Eka Permodo. Heeh. Jan pancen gleleng tenan Eka Permodo iki. Iya. Wani karo Ratu Gustine awake dhewe. Heeh. Aku lagi pisan dikampleng, Gong. Ning urung tak jajal sepira kajute biyane. Lah, dijajal. Dijajal, ning dituku. Ora mung jajal tok. Ngobrak-abrik dagangan tok ora dituku. Hak jajale kaya ngopo? Putut Eka Permodo, Gong. Nggih, ngatos-atos. Nek ngantos mangke panjenengan kawon mundur mawon aja dibacutke ndak malah kenging napa-napa kok perasaan kula niku mboten penak. Kula ngetutke sampeyan niku kok rasane kaya melang-melang ninggal jajabang ono tepi ning Balumbang. Atine kok sarsir-sarsir. Monggo gawe entuk pralambita sing mboten kepenak. Eh, rasa kok kaya ngomong tanpa guna. Nggih. Enten ana kene. Batange putut Eka Permodo tak gawa ning ngarepmu monggo, Gok. Nggih, ngatos-atos. Enten kene lho. Nggih, kula tenggo. Bye.
mati aku. Mati aku butuh teko permoto aku. Aku mati aku njaluk urip. Ora bakal tak gawe macak. Upama tak wenehi urip mesti ming bakal ganggu gawe lenggahing pulo jauto. Tumung kula bapa ngakoso ibu Pertiwi. Dina iki bakal tak untapake nyawamu marang kayiwangane Bathara Yama Adipati. Aduh mati aku. Aku njaluk uripe kok permodo. Kocap pati itu nalika semanten oyah nayo bas kula titi mongso. Den pidak bangkekane dening putut Eka Permoto datan saged glawat. Nalika semanten jinambak rambukte den dengkek wani nganti tugel boyoke Sang Prabu Mangkara Dewa. Sirna margalawi ical wujuding nata Prabu Mangkara Dewa wonten wujuding tombak kagat kadrawekasan nenggih Sang Putut Eka Permoto. Ngatasi wujuding nalindro wujud menungso lumrah bareng tak pateni calnya ilang nyawane kok wujud tumbak ingkang mawa cahya. Aku kudu piye? Monggo didhawuhi Kanjeng sesembahan kula Premban Parikenan supaya nggoleki marang ingkang putra Begawan Manumayasa hewadene ning dalan lah kok malah ketemu lelakon kaya mengkene. Yo, ojo nganti kelera-keleru. Tumbak tak gawene tak aturke marang Premban Parikenan. Munggu kepiye munggu pengendikane aku mengkari manut nun sewu Sang Topo paribakso kula wangsul wonten ing pertapan Sang Topo. Niku gumun Ndara. Ing atase Kang Garwa nedeng gerbini sepuh. Inggih Kang Garwa Dewi Patik Manawati lah kok malah Ndara Manumayasa linggar saking pertapan manjing telenging wana. Lah niki mangke nek sampean tindak Kang Garwa kraos babaran cobi pripun Ndara? Rak damel repot piyai kathah. Damel bingung Kang Rama. Ndara. Mila ingkang saking menika, Gus. Saenipun awi wangsul kundur wonten pertapan. Nengga lek ing jabang bayi ingkang putra den. Nggih, Ndara. Wong garwane gerbini sepuh kok malah tindak teng wana niku. Nggih bener tiang sepuh niku napake mrihatinke dateng anak niku ya bener nek pun gerbini sepuh rak ya ning omah ya terus ya. Ha iya. Ampun tindak-tindak mengki ndak malah nek Kang Garwa kraos badhe babaran lak malah mboten sae to Den. Mila ingkang saking menika Gus monggo kula dherekaken kundur wonten pertapan. Mesakan Kang Garwa dipun tenggo lek ing jabang bayi nek cara kula ngoten niku tegese nuwun sewu piyai kakung sing tanggul jawab mula ana tetembungan anu terus apa bojo iki sing paling ayu dhewe bojo terus ya wis mengko kuwi lho kuwi omongane ora cetha ora lah kata-kataku wis do dinggo kabeh
dong ngelekke ndara le tindak ning alas. Aku wis ora duwe kata-kata ya sak omong-omong aku sak celekop-celekopanku. Wah, wis ngatur ngawur ngelingke ndara. Gus Kondur. Mengke nek kang garwa niku kraos babaran, sinten sing ajeng golek bidan? Lho. Lah ngrekoso to sampean? Syukur nek ditengguni karo wong tuane bocahe ya sehat, kang garwa ya sehat, mboten kok tindak malah saya adoh saking pertapan mboten prayogi lho ndara. Ong Pramara ramang asram yo ngambrang. Ong kati karan ning kasose. Ong yen ning marga memalat kung dosang kondwastat mojo lengleng lalu mangulati ing dereng ngantos paripurna sami mbal wacana sakadhaing para-para kawan ingkang sami ambebujuk dateng pun sang manumayasa supados kundur wonten pertapan. Data sakuling mangke piyak kang mendung tumurun ing Sang Hyang Bathara Narada Hyang Madyapada mrebeki Sang Manumayasa wau. Wang langeng kriya mangu mangu mangungkong. Sang Waruda yang mak pak pong, buk boleng kali cede sapa sing gawe. Ger, putulan ulun ning kengunyang Madya Pada ya kulup. Bukulun ulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya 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 ulun tampak karya bombong tias ulun.
ora lihat pangestu lan temen apa marang jeneng para kula manumayasa. Kapundhinggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Wonten menapa dene paduka kula kepareng rawuh wonten ing tengahing wana mrepeki dhateng ingkang wayah pun manumayasa. Ah, ngene ya, Ger. Dadekno pangertenmu yen to setruktu dina iki kayiwangan geger sabab pamotaing Prabu Kalimantara saka negara ing Cuwaka Kawedhar ing kepingin nyuwun tumuruning Dewi Sadatwati lan Kencana Wulan ingkang bakal winengku garwa dening Iwang Adi Pramesti Bathara Guru dadekake murinane Iwang Manikmaya. Mula banjur dadi geger madyaning kayiwangan campuh perang antaraning wadya saka Cuwaka Kawedhar lan para dewa. Inggih. Nah, nalika semana jebul ora kanyono-nyono kadigdayaning wong-wong Cuwaka Kawedhar, kitah Cuwaka Kawedhar jebul ngungkule marang sak papadaning para dewa, wekasan dewa padha mundur tutup karisila matangkep. Dawuh Iwang Pikulun Bathara Guru, ulun kinan ngupaya kalan jeneng kita. Sawise ketemu, kita bakal sinengkake ngaluhur dadi jagoning para dewa. Mangrurah Prabu Kalimantara sak wadya balane. Lamun kita bisa mateni Prabu Kalimantara bebungah apa ing bakal sira suwun, Iwang Manikmaya bakal maningake nang jeneng kita kulup manumaya songgir bocah bagus. Bumi kunjang kanjing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Menawi tetelo mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mantun handuwa kersanipun Iwang Pikulun Manikmaya. Kulun semawi kula dereken minggah wonten ing kayiwangan. Kula sagah pejah kinarya tabuk tawurung kamenanganing para Jawata Pukulun. Ah, yen to pancen kaya mangkene. Bareng sak laku lan ayo munggah ning kayiwangan, Ger. Semawi kula dereken. Ndareke bendaramu munggah ning kayangan. Nganggo carane dhewe-dhewe nggone bakal munggah ning kayangan. Gong anggrek muni kuwi meneh kaya mambengi diajuri raimu. Nganggo pusaka kok aji-ajine ra mutu. Ponokawan anak-anakku nela gareng Petruk Bagong ora sah kokian wektu sing buang wektu sing ora prayoga. Tak sebul kowe tekan kayangan tole. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak maye katon dias baliwur ing ladalah dewa mbuka karisila matangkep tinemune sing metu dudu wujuding dewa nanging titah pujangkara kaya sak pepadhaku. Sapa kowe jagoning dewa? Wah. Ah.
Wangun sing langit kelap-lap katon lerkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu bukir moyak mayik saking jas baliwur sopo ya nom-noman nyandang corok abrahmanan buri soko inggiri sarangan aku begawan manu moyoso iya dasar keporo nyoto kowe sopo perjineman soko negara yang cepoko kawedar perjineman lugoro kowe metu soko kaiwangan cetho yento dadi utusaning poro diwo gulungan gendiramu bongko ono gamanmu wong-wong cepoko kawedar ora gelem ninggalake kaiwangan ojo takon duso manu moyoso ingin bakal ngerampungi nyawamu ah sugal ucapmu parat leno pangendamu akrek janggamu mongso njalu obanyu ah ah perang ini kita oleh kepinuk mongso buta kaya ngajan bareng leno pangin dan dikerek janggane ora tatu mboten metu getihe kok penjenengan nglumprok tanpa daya kepiye den kok dadi kaya ngene lakane darah cang warda yang pak-pak pang bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Petro piye Petro bendaramu
mboten ngerti kok. Wau ya perang niku ya ketok kaya tenang-tenang niku. Bareng perjineman niku wau nyokot janggane Ndara Manumayasa kok njur. Glumbruk mboten gadahi kekuatan niku. Duka gesang napa dos pundi kula ora dong niku. Wah, lha apa di guru kok sisip ngene nibake pangandikan di kados pundi lelampan menika Adi Manikmaya. Jagung yang sampun maduka dawahaken kula kinten pandhap wonten ing Madyapada nimbali dhateng titahipun Jangkara pun Manumayasa. Nang nyatanipun mboten mangga pulia mungsuh para wadyabala saking Cewaka kawedhar di menapa sisip panjenenganipun Adi Manikmaya. Kakang Rodo, apan lampan kedah linampan dening Manumayasa kados mekaten nanging sampun kuwatos mangke wahyaning mangsa kala kula saged gesangaken dhateng pun Manumayasa jalakan menika dereng titiwan sinipun. Ah, parengipun Kakang mandhap wonten ing giri sarangan. Lajeng nanging kanthi panglimunan sampun ngantos kawistara dening parikenan menapa dene cantrik-cantrik pecerabaan wonten ing giri sarangan manjing wonten ing padharanipun Dewi Patik Monowati jejabang ing kemapan wonten ing Gua Garba ginege mangsane ginelak wancine linairaken wonten ing jagat mangke menawi sampun lair kapondhonga wonten ing kayiwangan kersanipun sampun Kakang tindak kemawon. Ha nggih ingkang ngestaken dawuh. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang pindha kumbang
ngajaping madu sarining tawang. Om, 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 mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Atmajaku ngir Nini Dewi Patik Monowati. Kaya ora prayoga lamun tansah netesake waspa krana nggonmu ngantu-antu kelawan garawamu ya Atmajaku si manumayasa. Ora susah mbok penggalih kanthi jero. Sabab pancen dadi watake si manumayasa ingkang tansah ninggal pertapan mongko mapan wonten ana ing tengahing alas ana ing pucuking gunung ingkang saperlu mesuraga ngasah kelawan lair lan batine mengko mangsa kalat majamu yen to bakal lek ing jabang bayi ngerteni marang padang hawa mestine bojomu enggal bali marang pertapan Patik Monowati inggih Rama Pukulun. Sedaya badhe kula tampi kanthi manah ingkang lomba. Eka Permada wonten timbalaning kadhawuh, Bu. Premban. Nggonmu ndak utus supaya ngupadi menyang ngendi dununging si Manumayasa wis bali marang pertapan moro gage matura. Eka Permada. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadono. Nalika semanten angayam wana nganglang jagat ngupaya wonten pundi dunungipun bendoro kula inggih menika pun Raden Manumayasa nanging kawuni ngono penemban wonten ing margi kula pinanggih kalian satunggiling nalendra ingkang namipun Mangkara Dewa bekasan dadosaken surayaning rembak dados panca bakah krana ingkang abdi pun Eka Permada mepalangi dhateng menapa ing sambut dados kersanipun Mangkara Dewa badhe minggah wonten ing kayiwangan nyuwun tumuruning Bathari Sadatwati miwah kencana wulan wekasan dados bandayuda nanging kaelokanipun sareng Prabu Mangkara Dewa saged kula tingkes ical kuwandanipun datan polare icaling kuwanda salin wujud dat wujudipun tumbak kados mekaten menika sanga dipenemban. Babar pisan kula borongaken dhateng jengandika Sangadi Premban. Kosek to. Pendhita mono ora kena nyanding swijining pusaka utawa wujuding gegaman. Sabab Brahmana mono wis mungkur saka kadunyan. Ingkang den ajab amung katentreman lan karukunan. Lah yen nganti aku nyanding lan wujuding gegaman kaya wujuding tumbak duh nyono cerak nyono podo mestani lamun pari kenan ora bisa matrapake jiwaning kabrahmanan mula tak jaluk kanthi banget perkara tumbak mau singitno dhisik lan simpenen dhisik. Eka Permada. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lerekin sanging risang mawe gandrung kocap kaca itu nalika semanten nenggi wang pikul narodo ingkang watak panglemunan datan kapiarso sarto datan kapriksan dining begawan pari kenan miwah sang Eka Permada manjing angganing Dewi Patik Monowati hanggi kewancini hanggelak mangsane dupipi nanjingan iwang pikul narodo datosakan kraos badi babaran kaget kadrokasan nenggi sang begawan pari kenan wau. Sing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik Rama Pukulun
mboten kados ingkang kula raosaken sak gedhagan menika lha kok nuwun sewu padharan kula klaos mlorot kados mekaten Rama Pukulun. Menapa menika badhe mangsa kala lek ing ponang jabang bayi. Lho, kosek. Petungane rak durung genep to Pantik Manawati. Lah kok wis kersa babaran kepiye? Nyatanipun sakitipun kados mekaten Rama Pukulun kula sumanggaaken. Welah dalah. Ning kabeh mamaran gumantung marang kersaning dewa kang kakarya jagat kene-kene, tak sundang kene tak pangku, kene tak pangku cahayu kene tak pangku aja kuwatir nggih Pantik Manawati. Sinundang dening sang begawan parikenan Kang putra nenggi Dewi Pantik Manawati nalika semanten kaya gini gewan sini genlak mangsane ya gumbala giri kaya wis mangsa lek ing ponang jabang bayi angwataken swara sang Dewi Pantik Manawati cenger tangising jabang bayi mijil kakung pekek warnane weruh padhang hawa kagiat kadara wekasan nenggi begawan parikenan wau. Adalah Nger Pantik Manawati anakmu selamat waras mongko bareng tak sawang kok lanang biyo-biyo kaya bapakne Pantik Manawati ayo kowe tak rukti supaya ndang bali otot bebayumu Eka Permada wonten dawuh jabang bayi iki tunggunen yen ana apa-apane kowe sing tak tempuhke Eka Permada. Nangis ngeroncal-ngeroncal ponang jejabak panandine tajem genyong ngulati sang Eka Permada kena daya panguasane Wang Pikulun Bathara Narada nadyan amung sak kedheping paningal parandining mangke minangka kaludangan Wang Pikulun Narada anggenipun amboyong wujuding jejabak ical wujuding jejabak atmajaning Dewi Pantik Manawati gugup sang Eka Permada wau. Eka Permada kowe tak kon nunggu jejabang lah kok bareng aku bali manyang pecabaan kene ora krungu tangise putuku menyang endi apa mbok mong apa mbok gendong apa mbok jak metu saka pertapan Penemban sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdipun Eka Permada kula nyuwun pangapunten wonten wujuding kaelokan nalika semanten kula mboten badhe mingkuh dhateng kewajiban anenggo dhateng jejabang. Nah nyatanipun namung kula tinggal kedhep kemawon persasat sampun ilang tanpa lare. Lho, utuku ilang gasigian. Lho, piye Eka Permada?
kowe suwito aku wis pirang-pirang taun. Durung sepisan wae kowe gawe kuciwaning begawan pari kenan. Lah kok tinemune sak gedhagan iki ora kaya sing mbok lakoni Eka Permada kebangeten. Ing atase kowe wong gerang daplok kaya mengkono tak kon nunggu jejabang. Aku mung ngusadani kalan sipatik monopati supaya bali tetep bayune. Lah kok dadi jabang bayi putuku ilang. Mongko ora ana pawongan kang mlebu jroning pecrabakan. Eka Permada, kowe ora iso nemokke putuku lanang aja takon dosa gulumu ijole. Nyuwun pamit penembahan. Kanthi wujuding jejabang ingkang sampun dilairaken dening Dewi Patik Monowati di Kakang Trotinggi. Ah, menika menawi jaman sak menika sampun pikantuk paukuman ingkang awrat. Wantun nyolong dateng jejabang menapa malih mantun nyolong dateng lari alit menika penculikan. Inggih Kakang Trodo namung sak mangke menika mapan wonten ing donyaning pakeliran. Inggih, inggih. Milo mboten dados menapa kakak iki lajeng parangipun lare menika badhe kula gigi kula siram banyu gigi supados bisa saged tata jalma sak tataning jalma wantah Kakang Trodo lajeng dipun paringi tetenger menapa di lare menika dereng dipun paringi tetenger dening ibunipun lan eyangipun sampun kula beto wonten ing kayuwangan. Badhe kula paring tetenger inggih menika Bambang Sekutrem Kakang. Bambang Sekutrem inggih Kakang. Nah inggih mboten dados menapa. Lajeng maringipun lare menika dipun gigi Kakang. Nah inggih ngestaken dawuh dipun siram banyu gigi. Ngestaken dawuh. Samenika di inggih Kakang. Nggih ngestaken dawuh. Didusi banyu gege terus rumagang bisa mlaku. Iki copo iki? Iki kok tangane ana oteh banget iki copo? Ulun Bathara Guru, kita aran Sekutrem. Sekutrem? Iya. Lah iki copo iki uang apa teko? Alah wis, bocah kurang ajar iki arek calon kurang ajar. Ulun Dewa nggih Bathara Narada. Oh, Bathara Narada. Iya. Aku kok tekan kene alkon ngopo? Gulu. Bathara Guru. Bathara Gulu. Kowe bakal dadi jagoning para dewa mangrurah Prabu Kalimantara sak wadya balane kira-kira wani apa ora? Wani wae. Nek wani kita bakal diudunake ana ning Ngarcapada dening Kakang Resi Narada. Lesina Lado aku didunke ning Macapada ora rasa nganggo kakang sing wajib nganggo kakang iki ngadi pramesti Bathara Guru ngono iki kalau iki kakang ngadi iya aku kakange iki adike iya adike kok gedhe Kakang Rodo punapi di dipun beto wonten ing jagat dipun papakaken kan para senopati saking negari Cepaka Kawedar. Mangke mindak ngeruncen wekdal kakak. Inggih nggih tak kedah nyun pamit. Ngatos-atos kakang. Ayo.
Eko Permodo. Iya, Bungulun. Kena apa munggahan ning Kayuwangan? Nabung badhe nyuwun kawelasan sak mangke. Kenging menapa para Jawata mentala dhateng menika Permodo? Monggo nyatanipun gesang kula menika saenget kula mboten nate nalisir saking anggrang-gring kautaman. Teka kula nenggo dhateng atmajanipun Begawan Manumayasa kemawon Jabang Bayi Ical. Lengking saking menika menawi dewa mboten purun mangsulaken jejabang menika kula wau. Paripakso Eko Permodo kedah ngamuk wonten ing Kayuwangan. Nggir. Aja kaya ngono. Sayekti pancen ulun ingkang gawe kodrat. Atmajaning Patik Manawati ulun ingkang boyong. Lan ngertiyo. Apa to sababe dene atmajaning Patik Manawati ulun unggahake ana ing Kayuwangan? Sayekti samengko bakal ulun patah minangka dadi jagoning para dewa mangrurah Prabu Kalimantara sak wadya balane. Lamun to kateman bisa ningkes kridaning Prabu Kalimantara, yekti bakal dadi bocah ingkang pengpengan. Mula kang sangga kowe Eko Permodo, sirep siraman nganggo tirtaning kesabaran, awat-awatana momonganmu ya kuwi Bambang Sekutrem. Kuwi atmajaning Patik Manawati ngus ulun paringi tetenger Bambang Sekutrem. Mekaten Bukulun. Iya, nyuwun pamit. Sing ati-ati nggir, aja kaya bocah cilik. Dadi baby sister. Dengkul kita kuwi ya. Ngene Petra kowe tak kandhani ya, bisane momonganmu walu ya temeng jati dadi lemah mulya mau kudu dicaketi karo bocah iki. Loh, kok saged? Lah ngerti ya iki anake Manumayasa, anake Patik Manawati ya kuwi ing wis diparingi tetenger dening Adi Maramesi Bathara Guru arane Bambang Sekutrem. Waduh. Wah, Bathara Guru iki awur-awuran. Cah bagus kaya ngene dinae jeneng Sekutrem. Wah, jan aku ketemu tak protes. Cah ganteng kaya ngono kok dinae jeneng Soblem. Sekutrem masa Soblem ora. Jan penyakit tenan kok. Ya wis ben nggih wae kok. Ngawur bagungmu. Sekutrem kok Soblem ora. Sekutrem? Apa nelada? Nelada kok nelada. Ji, Bagong ini omongannya waktu saat ini jenis banget deh. Ah ya aku kita pikir-pikir ya, ayy. Nek dong neng omah DPK ini semen lah, terserah. Ini sepancing kong ini kita diri, harus ngapak kira. Iki mau ngatuhamu, iki bapakmu gerayangan ker. Gerayangan, mentangi. Walu ya nirmala temah jati. Sang ganjing langit kelap-lapaton lir kencanging risang mawe gandrung ing Bukulun. Nyuwun pangapunten kula mboten saged ngungkuli kadigdayanipun prajurit saking cewaka kawedhar. Ya, ulun ngerti kita katriwandan ora eling. Dan kita eling merga digrayang karo bocah iki. Lari menika sinten? Iki tak gege, mongsone tak gelak wancine saka kandhutane bojomu Dewi Patik Manawati. Bocah iki tak colong. Ing wigati pancen pinatah dening Wang Pramesti Bathara Guru minangka jagoning para dewa. Iki anakmu ngger, iki anakmu Manumayasa. Anakku
aku cah bagus. Iki copo Mbah Nelodo? Kuwi bapakmu. Oh, bapak. Iya. Lah bapak kok duwe kilek telu? Wah, iki. Niki didik irek. Niki menungso. Oh, menungso. Iya, haa. Kok apik-apik bentuke, Pak? Kancamu apik-apik bentuke, Pak? Iya, iki pono kawan. Iki diparingi tenger Bambang Sekutrem dening Adi Pramesti Bathara Guru. Kulo iki baring badhe paring tetenger pukulun sapa? Badhe kulo paring tetenger inggih menika Bambang Satrukem. Wah, wis iki kurang ajar neh iki wis. Ah kok dijenengi Bambang Sarkem kok kaya ngono kok ra. Bagong lambene. Cah bagus-bagus e. Satrukem. Satrukem? Heeh. Lah ngopo, Nggir? Kinarya pepenget nalika wonten alas Soto Renggo nalika semanten kula pinanggih Jim Satrupala ingkang jagi wit Sumarsono. Mengkono? Sumarsono ki jebule wit ya, Tru? Iya. Jan Sumaryono ki wit ya, Tru? Iya. Wit merambat. Apa? Heeh. Sok merambat neng dindi ya. Sapa-sapa dirambati. Wis ra sadar wis. Ceng duel kuwi sapa, Pak? Iki Petro. Oh, Petlo. Nggih, Petlo. Wonge duwul banget aku kok njaluk gendong ya, Tlo. Nggih. Engko tak uyuhi cengelmu. Wah. Ngar nguyuhi kok dadak omong to ya. Ceng cendi copot ceng matane kok kaya nekel. Kula gareng. Oh galeng. Nggih. Lah ceng kuwi ceng gedhe banget cangkeme gedhe banget jijiki. Cangkeme patang dim kuwi copot. Ha iki bocah kayangan kok ngerti patang dim barang. Kaya wis tau pasang pipa. Kula Bagong. Bagong. Abdi dalam Dora Manu Mayoso paling lucu. Durung karuan kowe. Nek esuk-esukan menang aku ro kowe. Heeh, aku nek esuk ora ndedek karengan. Oh, Bagong. Ya, kae Bagong. Kae esuk kapan-kapan bu andemen boto raine kae ya. Iya, Mbah Rada. Won Rada ditenono. Awas kowe. Kok dadi tangane dalange sing ngatung ora. Iya. Kulun salat jengipun kados undi. Sekutrem bakal tak ajakin yang pabaratan. Mula kang sangka kuwi awat-awatono ya. Awat-awatono. Aja nganti anakmu ana apa-apa manungsa. Ngistaken dawuh Hayung Gir tak jukun yang pabaratan. Ayo, ayo Mbah Nelodo. Muncuk undi Mbah Nelodo, muncuk. Petro. Nggih, tak tutke ndara. Langeneng kalangguan aglar moncar tinon lerga konang surem soro tetan badang kasorlan pacaring purna menggegono dasari mongso katigo ing sopo iki dewa wis kentekan ngakal ing atase golek jago kok bocah wingi sore durung ilang pupuk lempunyange. Saya melata imbang yang bodoh-bodoh. Ayo amok. Iki sopo. Niki jagoning dewa Atmajani pun Doro Manumayasa nami Bambang Sekutrem. Wah, Bambang Sekutrem. Iya, kowe sopo? Aku Raden Jolodoro. Raden Jolodoro Petro. Pripun? Aku lah. Waduh. Aku lagi banyu Petro. Nggih, waduh ngrepoti iki cah iki.
cilik wis wani kongkonan ruwong gerang iki. Nah. Niki. Aku nak ale pelang nek ulang ngombe kok nek kalah. Lah nggih kudu ngombe sing akeh. Petlo. Nun. Kok ora dikenyot? Lah ya diombe biasa wae kok cah gedhe senengane ora. Nek ngono wae aku gelem. Petlo. Pripun? Aku kepoyoh. Wah. Bar ngombe kok nguyuh ora. Nguyuh nang kupinge bapak. Aku lah cemblono Petra aku tak pipis kene. Weh. Oh, wis ora apa-apa mung sithik kok uyuh cah cilik. Amuk cula mlata, caya mlata. Bocah wingi sore dadi jaguring tok pateni dening aku. Ayo, maju wae kowe legane ngatiku. Eh lah cah bengbengan tenan iki. Wong tuwa kaya ngono mungsu karo cah cilik kok mung dikampleng pisane deprok. Amo cula mlata jam mlata imbang yen padha-padha ya. Ora lakon mati dening aku dilancat apa? Icaling wujud Raden Jaladara wonten wujuding kreta ing mawa cahya. Iki udu andong niku kereta. Kereta mawa cahya kaya ngoten apike kok. Ah, merkencang waru dayang. Eh, kereta Jaladara ulun pundhut ana ing kayuwangan, Ger. Kakang Jaladara ilang tak kedhepake aku bela. Mati kowe njaluk mati cekot tangane cekut trem tak modal tenan kowe. Yo cepet to kowe. Wah. Diningkes dening Bambang Sekutrem. Raden Mangumir tan prabeda kan Raden Jaladara cal wujuding Mangumir. Nenggih kreta Kiai Mangumir. Bayi dikledak kok tanpa tatu. Ora tatu. Ayo buta ngaca kowe buta ngaca. Ngaca piye? Ngangsa. Wala dalah. Kowe mentala alo atu kowe. Sopo? Bambang Sekutrem. Sekutrem. Iya ayo. Kowe sing mateni dulurku loro. Kowe copo? Perjineman Lugoro. Are ngapa kowe mbela mati dening aku? Diningkes dening Bambang Sekutrem. Ical wujuding perjineman Lugoro. Salah kedaden. Wujuding pusaka nenggih Kiai Lugoro. Den Sarotomo tan prabeda lawan kadangi lho. Diningkes dening Bambang Sekutrem. Ical wujuding titah swantah wenteh wujuding panah Sarotomo kanthi pepetan peksi ing bedore. Wah!
Raden Pasopati. Tanpa beda kan ing ngroko nenggih Raden Sarutama. Hijal wujuding Raden Pasopati, babar jemparing wujuding wulan tumanggal. Manten ugi nenggih Raden Merdaging. Wijal wujuding menungso lumrah babar wujuding panah aran Kiai Merdaging. Top Marco top. Jian cah cilik kok ngerampungi lakon. Ngerti kaya ngene Maris. Wah, jan. Ngarepi kaya ya. Bareng tekan esuk ming dirampungi cah sak percil kaya ngene. Petro tak tapok cangkemmu lho. Weh, lah cah cilik kok iso muni cangkemmu. Mucu ente Petro, mucu ente. Enteng gempon ayo kari ngenteni Ratu ka Cepoko Kawedar Prabu Kalimantara nek ngamuk pripun? Aku lawedi. Ngasuriin. Iya Petro. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Geger mawurahan surak manengker gumuruh. Iye. Pustaka jamus kaki ngakwa. Karemu piye? Ih. Sekawit kula kalian para kadang mambengkri danipun para dewa. Nanging dumadakan sedaya para senopati sami pejah diwaji. Loh. Kabeh senopati Cemoko Kawedar padha mati. Kasinggihan iblis lanatku karepe dhewe. Pustaka jamus wonten timbalan ing adawu. Kowe tunggu naga ning ya inggih. Wah, tulisane ora cetha keparat. Majuwa, kowe tandelke dadi senopati. Nyuwun pamit. Sopo Iko Permodo wis sapa Raden Tunggul Naga ayo ampyak awur-awur kayangan Suralaya lakon kene pajangmu kowe. Geger campuh ngenyo perang Bituto Maluk Bendho Ulopati Raden Tunggul Naga pecah sambil kan Tutut Eko Permodo ical wujuding Tunggul Naga babar wujuding tumbak
utawi songsong Kyai Tunggonogo. Eka permada babar wujuding godha wesi kuning kondur marang kayuwangan. Wah! Ah! Kang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung halah dalah bareng Kalimantara karo pustaka jamus maju bareng lah wis ora bakal bisa ana sing ngalahake adi guru wonten dawuh kakang pripun di kula ingkang badhe dawuh kan Kakang Resi Narada nggih kula tengga di Adi Manikmaya. Panci mboten wonten ingkang saged nglenggarangi kridhanipun Kalimantara. Namung wonten srana kakang sananipun Dewi Sadatwati kalian Kencana Wulan kedah merpeki dateng Kalimantara lan pustaka jamus nggih kemaringipun mangke menawi sampun sami sak pejagung apan kedah mekaten lampan kedah sinandang kula kedahke calon kalian Sadatwati miwah Kencana Wulan nanging kula mboten badhe rumagang piyambak wonten lantaranipun. Lantaranipun sinten? Inggih menika wayah kula pun sekutrem. Samangke sekutrem dipun gigi mangsanipun dipun gelak wancinipun. Supados singgalo dewasa saged mangrurah satru murka kakang. Ah inggih ngestaken dawuh di nggih putulun wonten dawuh pukulun mung kita ingkang bisa paring pepadhar marang kayiwangan Dewi Sadatwati kalan Kencana Wulan bakal ulun tundung saka ing kayiwangan mapakake lawan Prabu Kalimantara lan Prabu Pustaka Jamus sawise kaya mengkono mengko yen kekarone utawa kapate wis padha sak pejagung kita nglepasna jemparing saka kadowan yen perlu jembaring siji kudu bisa dadi srana patine ya kuwi Prabu Kalimantara Pustaka Jamus apa dene Sadatwati lan Kencana Wulan kang mangkono babal bakal katondo kababar wujuding pusaka ingkang dayane ngedapi-dapi kulub sekutrem mastuti dawa paduka ngestakaken dawuh kakang rada kula aturi ngawat-awati inggih inggih ngestakaken dawuh ayo ngger sewawi pukulun kula dherekaken Ha ha!
ora nyono babar pisan yen dewane luluh sing dadi penggali ketitik Yayi Sadatwati lan Kencana Wulan ingkang mrapakake kalawan Prabu Kalimantara. Sinuwun. Pancen bener kaya mengkono. Aku diutus dening Wang Pikulun Bathara Guru kinen mudhun merpeki kalawan panjenengan ingkang wigati pasrah bongkokan. Pasrah minangka dadi putri boyongan sinuwun ala dala. Wah, kelakon penjanggaku. Kekarone ora bakal tak tibake ning Padhasuri, nanging bakal tiba ning kasur babut. Sadatwati lan Kencana Wulan, loro-lorone bakal tak sengkake ngaluhur njajari lenggahing Prabu Kalimantara ana ing Cuwaka Kawedhar. Tanggap risang sekutrem si gamentang Gandewa tinumpangan jembaring tinarik laring Gandewa kaya putung-putunga gendewane ing pamrih supados saged neratas inggih menika jalma sekawan Prabu Kalimantara Raden Pustaka Jamus piwah Sadatwati lan Kencana Wulan kalaning jangkaning Puradewa dupi tinratas pusakaning Bambang Sekutrem Kalimantara lan Pustaka Jamus dadi wujuding citapsara. Kalimantara wujud lancang potro petak. Pustaka Jamus wujud samak. Sadatwati lan Kencana Wulan dadi sastra lan tulis. Mila lajeng kawestanan cinebut Pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Kaya ngene kok mulete ora jancuk. Sampun, Di. Inggih, Kakang. Tumuruning Jamus kelima sada. Dinten samangke sampun kababar Prabu Kalimantara, Raden Pustaka Jamus Sadatwati lan Kencana Wulan ingkang wujud. Pustaka Jamus kelima sada, Kalimantara wujud lantang putra. Wonten ing Pustaka Jamus wujud samak Sadatwati lan Kencana Wulan dados sastra tulis ing mapan wonten Telengking Jamus. Mila lajeng winastanan Pustaka Jamus miyang jimat kelima sada Kakang Rodo kasinggihan mekaten. Badhe kula papanaken wonten ing kayangan bincang menawi sampun titiwanci kedah dumawah wonten ing Jana Luka. Badhe kula paringaken titah ingkang sayekti bisa ngrumat dhateng Pustaka Jamus miyang jimat kelima sada Kakang. Nggih, prayogi, prayogi, Di.